ngaturaken puja kelawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih saking kula separakan nyuwun agung pangapunten nyuwun jenggar pangapura maklum kula manusa ngelam dunya panggonane lalilan dipun pimpin Den Mas Raden Suling Sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamatnya saking Pula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sampeyan sedaya menyaksini sedaya sami ngormati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang senyata sesepuh Cemaras Kidul nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati sesepuh Cemaras Kidul Bapak Panitia Keding kang ditembani Ibu Panitia Sang Pemuda Cemaras Kidul melolong mata mengenang sakit di sang cakai kaget maning pikiran Suradira Jaya lebur dening pangas tuti welingi para pujangga ingkang sampai
sampun sami swargi kongkon pada ngeling-eling ya maring ning anak putu den pada bisa apalah ngluhuraken budi pekerti Mamaku Jemaras Kidul, mimiku Jemaras Kidul, bapak panitia, ibu panitia, anak. Sareng pemuda Jemaras Kidul simirengaken bapak kunci geding kan ditembangi Mas Gatot sedulur saking Krioe geding Mas Gatot sedulur saking Kreo Kang Bumi Bayed Kang Bumi Bayed Kang Kuwo Kreo Kang Kuwo Kreo Mas Udin sareng Noki Putih Geding saking Losari Brebes dewek kan ditembangi minangkene ponaken Mamaji Rusti dewek Mas Udin Nok Iput saking Losari Brebes Mimi Haji Carini sing denok cinse geding ngaturaken matur kesuwun sareng memakaji udi calonku Taman Sari Mamah Yanti kang di jangkung sareng Kang Kuwaru sing paling gantenge geding Ibu Kuwaru Aye denok bunda denok sing D925 Mama Haji Neni Dwi Fuji Haruka minangkane kan ditembangi Bunda Hajah Neni Dwi Fuji Haruka Jemaras Kenai Pande Bangodua Pasar Minggu Wong urip aja gemede urip bahagia lon bisa gemuyu Mas Dokter Ludi Mas Udin Nok Iput Serang Bapak Lazim minangkane kan ditembangi serang bos ondel geding kang mirengaken Kang Bumi Jemaras Kidul minangkane Bapak Lazi dewek Mas Udin Nok Iput sareng Mas Gatot sedulur saking Kreo Bapak Neng Asep Bapak Fitri geding minakasih mirengaken Bapak Nur Bapak Asep Mame Pipi wong Jemaras geding ngaturaken matur kesuwun aduh Mame Pipi Bapak Nur Bapak Asep sareng Mimi Ajat Sarini sing denok jinse Mama Kaji Udie geding calon kubu Taman Sari dewe Bapak Al Syahbol bosku sene geding sesampun ngaturaken matur kesuwun aduh Bapak Alsa bosku sen Mas Udin Nok Iput Kang Bumi Bayede geding minakasih ditembangi Kang Kuwaru geding sareng Ibu Kuwaru minangkane Mame Puja dewek aduh aye denok bunda denok Kang
begaul bundel begaul sareng nami Alvina Keding minangkane saking bulak paren kang mirengakeun Mama Kaji Udi Mamaku Jemaras Kidule Keding minangkane sing mirengakeun Kang Bumi Jemaras Kidul Kang Bumi Jemaras Kidul Papelazi sareng bos ondel-ondel Keding minangkane sirangakeun aduh Kang Bumi Jemaras Kidul kang ditembangi gombal perang sepujogan kari wong demen mabok demen rasa klesiden Mamah Yanti kang dijangkung Bapak Alsa minangkane bosku sendiri Kang Bumi Jemaras Kidul Bapak Lazi Kang Bumi Jemaras Kidul bos ondel-ondel kang ditembangi Kang Bumi Bayit sing mirengakeun bos ondel-ondel kang ditembangi Bapak Asep Bapak Pipi Bapak Nure Keding Mas Katote Keding aduh Kang Bumi Bayit sing mirengakeun Panondari nu gelis kawanti-wanti nu endah tumali warna mimi ajat sarini sing denok jin Mama Kaji Udi sareng Kang Raden Surya Jati Ayai Arpan sing duwe setrum sedulur SWM dewek Ayai Arpan sing duwe setrum sedulur SWM Ayai Arpan Mas Gatot sedulur saking Kreo Wow. sing di jaluk sampula 5 sawase aduh Mas Udin ok ipun najan dililipur bliklipur bliklipur tampal Mas tadi kelingan Mas Udin Mas Gatot Mamah Yanti kaya dijangkung Mamah Neni Mama Kaji Udi Ayai Arfan Bapak Alsa bos kusin sereng Kang Bumi Bayit kang ditembangi Kang Bumi Bayit kang ditembangi Mas Gatot sedulur saking Kreo Keding aja lali Mas Udin sareng nok iput saking Losari Brebes dewek duh aduh durung ananing
di pulasara manusia sampai dadi kembang nyegerakeun dunya. Aduh nasib isun keduhung karo keyung-yung wong tua langka melase ning anak langka sayangi. Kekasih pujaan sampai kapan sun kelingan najan akhirin tangan di bakal dadi halangan. Kekasih pujaan sampai kapan sun kelingan najan akhirin tangan di bakal dadi halangan. Dudu saking kula ngrebut sintane wong sing hati sejatane ora bisa kelalen Mas Udin. Umpama cinta Mas Udin wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya. Mas Gatot mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin kerasa hancur. Mas Udin bisikan cinta Mas Udin wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya. Kakang kula pengen kesanding Mas Udin nokipun senajan ora dikawin Mas Udin. Kang kula rasane prihatin Mas Udin nokipun Mas Gatot wong loro ana ikatan batin kang brusnadi. Lamun cinta bisa diukur Mas Udin mau ganggu lakine batur Mas Udin. Kang kula sipate wong wadon Mas Udin ikut Mas Gatot gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon. Mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin kerasa hancur. Bisikan cinta Mas Gatot wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya. Kakang
gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon awan tepuasani bengine tepiridi semrapalakeun jampi ajian semar putih tekejo gumini tek sepuna arani moga sing angone gelem malina atine seminggu ora tendas sampai seulan tuntas sekali sampean sampai pikulu mangan mas nono bos mas apa ketul jimate bos mas apa saking badane pegel beridanane mas nono tapi masih minger bae wong ireng apa jimate sampean kula nemen aduh kang ampun ampunan ngakali kula ngakali sampean gembok bali menining si badan sesambung kuat kala jampi kala kemsu demen sampean sampai edan jejaranan kelingan kula kelingan palasiran jalan-jalan bos mas lunga piknik ning bulan bos mas pasar minggu rame-rame sababaturan muter-muter ning pegunungan bos mas maksudnya luruh hiburan mas nono bos mas pasar minggu kanggo babongan pikiran mas nono bos mas pasar minggu mari luruh pemandangan bos mas pasar minggu angin gunung sumalewir banyu bening